لهذا النبي صلى الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته ولهذا روح الأنبياء الشيخ ولهذا روح الأنبياء محمد بن محمد الغزالي الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bil bukai tsumma qala inna dzalika liyaumin 'alim. Bil bukai kelawan nangis tsumma qala nuli dawuh sapa nabi inna dzalika setuhune mengkono lah yaum. Hari sing dikarepe nabi kuwi dina apa? Iku liyaumin kedue dina 'alim kang agung. Yaumul yudhino yahtaju kang butuh sapa annasu manungsa ila ayah mila maring yen tok ngapura anhum saking nas apa min auzari saking pira-pira dosane nas. Hari sing diceritake dening nabi niki nggih punika dina sing kabeh manungsa kudu njaluk ngapura supayane dosane dingapura. Kala dawuh sapa nabi faqala li dawuh sapa Allah Gusti Allah li talibi kedue wong kang nyupre wong sing nuntut balas. Aja dikira sesuk niku ora ana hari penuntutan. Wonten wong sing nuntut kula jenengan donya. Urusan ning donya urung rampung hak adamine sesuk dituntut ning akhirat. Pripun gawe Gusti Allah maring wong sing nyuprih pradilane nalikane ning donya urung rampung. Irfa ngangkat sira raksaka ing sirah ira. Wandur lan delok sira bil jinani ing dalem pira-pira swarga. Sirahmu angkat delok swarga. Warafa'an uli ngangkat sapa Thalib raksahu ing sirahe Thalib. Pangolan uli ngucap sapa Thalib ya Rabbi do pangeran ingsun. Arab-arab ingsun mada ina ing pira-pira kota. Min fiddatin saking perak murtabiatin kang diluhurake. Ya Allah kula ning swarga weruh kota sing mengkilat. Mergo kota niku digawe saka napa? Perak. Waqasuran lan ing pira-pira panggung sing megah min zahabin saking emas. Banyak pernak-pernik yang perkodaan kuwi sing digawe saka emas. Muka lilaten kang ditritisi iki ya sing ngarepe diaup-aupi biluk-luki kelawan mutiara. Ning ngendi omah-omah sing ana swarga kuwi payonane tritisane kuwi saka mutiara. Li ayyin nabiyin iku kedue endi-endine nabi. Hal utawi ikilah madake. Ya Allah kula semerep ning swarga omah sing apike kaya ngono. Kota sing apike kaya ngono.
panggonan sing nyeneng kene kaya ngono. Apa niki gawe nabi? Auli ayyi sadiqin utawa iku kedue endi-endine wong kang padha jujur utawa temen-temen. Napa niki gawene wong-wong sing jujur sing temen-temen iki? Hadza utawi ikilah madake. Auli ayyi syahidun utawa iku yakti kedue endi-endine wong kang mati syahid. Hadza utawi ikilah madake. Janjane iku damel sinten ya Allah. Ana panggonan ing swarga sing nyenengke ngono kuwi damel. Kala dawuh sapa Allah. Nah dijawab dening Gusti Allah. Liman iku kedue wong akal kang paring sapa mani ing ingsun. Afamana ing hakon. Ya pengen ngerti. Ternyata panggonan kuwi gawe liman akal iki dari wong sing aweh rego maring Gusti Allah utawa sing bayar masuk dalam ini ana tikete. Tikete apa? Kala ngucap sapa talib wong sing nuntut peradilan iku wae ya Rabbi do pangeran ingsun. Wa man utawi sapa kuyang liku miliki sapa manfamana ing regane. Hadza iku mau. Dan itu gawe sinten ya Allah sing wong sing duweni saman rego niku sinten? Samanahu ing regone hadza qala dawu sapa Allah dijawab dening Gusti Allah anta utawi sira kuwi termasuk wong sing duweni sing berhak manggon ana ning swarga kuwi sing wis dicawe sakit. Anta utawi sira iku tamliku miliki sira ing saman awakmu kuwi duweni. Kala ngucap sapa talib wa malan iku apa wa utawi saman lan janjane niku mbayare beto napa to ya Allah. Anggone sapa ing swarga sing nyenengke kaya ngono panggonan. Dijawab dening Gusti Allah kala dawuh sapa Allah. Ai akhalahu iku afwuka pengapura sira sing iso ndadekake mlebu ning swarga kuwi mergo kowe iso ngapura. Ngapura sapa? Ngapura wong sing salah tumindak salah maring Allah. Afwuka iku pengapura sira an ahika saking sedulur sira. Dadi kate supaya iso mlebu ning swarga kuwi mau kudu dadi seorang yang pemaaf. Mergo kuwi tikete utawa regane supaya iso mlebu ning swarga sing diceritake dening Nabi iki. Kala ngucap sapa talib, ya Rabbi, do pangeran ingsun ini sedune ingsun ilmu kafal tu. Teman-teman ngapura ingsun andu saking ati. Nggih leres Gusti kula pun ngapura. Nalikane ning donya kula dielek-elek diwetnah ngalor ngidul. Bahkan orang mung dicek mawon nganti fisike kula dilarani ning kula aweh pengapura. Iki lho luar biasane yen wong iku gelem ngapura salahe padha menung sah. Jadilah orang yang pemaaf. Justru ketika kita mau memaafkan kesalahan orang lain, nanti akan dibalas oleh Allah jauh lebih nikmat. Qala dawuh sapa Allah Gusti Allah Ta'ala halimul wa kunna la basira. Kunna la basira biati ahli kelawan tangane sedulur sira. Yes guys, kancamu sing tau salah be awakmu, sing tau tumindak ora apik be awakmu tulung selametno. Selamat ya saka apa? Saka neraka. Mergo awake dhewe wis ngapura. Khud biati ahika fa adkhil nuli mlebokno sira ku ing ahika al jannata ing swarga. Kono goleki kanca-kancamu, dulur-dulurmu, keluargamu sing tau salah be awakmu, sing tau nukari awakmu sing wis kok ngapura, cipuka lebokno ning
warga. Mindah senengi kaya apa nalikane awake dhewe duwe kanca, duwe sedulur, duwe keluarga sing gelem ngapura. Sesuk ngono kuwi iso nyelametake keluarga, iso nyelametake dulur. Tapi syaratnya harus bisa menjadi orang yang pemaaf. Makanya juga diperintahkan oleh Gusti Allah, wa'afina amin nas, kudu iso ngapura salahe padha menungsani. Jadi orang pemaaf itu enak, malah orang rekasani awake dhewe. Justru ketika kita menjadi seorang yang pendendam, malah nyiksa awake dhewe, nyiksa atine dhewe, malah bersangger sumo. Wong sing tau salah be awake dhewe atine mengkap, mesti ambekane ora iso terkontrol, ambekane ngosan. Pintu yen awake dhewe wis ngapura, weruh wong sing tau salah be awake dhewe mesti wis biasa. Wong wis tak ngapura, wis ngapura, uripe dadi akeh kepenak. Justru nalikane awake dhewe menjadi pendendam, onone waktu kita hanya habis untuk memikirkan orang yang pernah berbuat salah kepada diri kita. Waktu nentak gawe mikir piye carane gawe balas dendam, lali ibadah ini, lali kewajiban ini, lali nyambut ini. Waktu nih tenagane pikirane nganti bodone entek gawe piye carane balas dendam. Sing wong wis njaluk ngapura wis iso turu kleter, uripe wis kepenak, mergo dhewe ora aweh pengapura malah dilebakan ora iso turu. Ora wis iso turu ora kepenak malah aweh dhewe ora iso, mergo dadi seorang yang pendendam. Rumanggolan uli dawuh sapa Rasulullah Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Indalani kang dalem nalikane mengkono lah hadis sing dhuwur niku wau sing rupane dawuhe Nabi niku wau sing critake wong sing gelem aweh pengapura bakal dibales swarga sing nyenengake tanggonane. Itaku padha wedya sapa sira kabeh Allah ing Allah. Tidak lain dan tidak bukan perintah Nabi, merintah keluarga sedaya kono niki takwa. Takwa kemarin Gusti Allah. Wa aslihu lan padha bagusna sapa sira kabeh. La tabain niku ing wong kang ngersulake dalem antarane sira kabeh. Wa aslu dalam arti berilah maaf, juga jaga hubungan untuk senantiasa baik. Ojo nganti dumeh wis tau ana masalah karo dulure, karo kancane kok terus malah menjauh. Berarti kowe ora iso asliku. Wong perintahe wa asliku dada baikku. Kon tetep seserawungan sing apik senajan tau ana masalah. Wa inna wa ya karena setune Allah. Iku yang sudah bagusake sapa wa bainal mukminina ing dalem antarane pira-pira wong mukmin. Amarga Gusti Allah yaslihu bainal mukminin. Supaya orang-orang mukmin itu saling berbuat baik. Wahadau kali kila hadis iku tambihun jadi peringatan. Tambihun maknanya peringatan. Hadis di atas merupakan peringatan. Peringatan untuk apa? Ala anna dzalika ing atase setuhune mengkono lasaman. Regane sing iso gawe mlebu ning swarga kuwi mau, regane napa wae iso awet pengapura. Ibu innama yunala. Ibu innama yunalu angin pastine diperoleh apa zalik. Ibu innama yunalu angin pastine diperoleh apa zalik. Bitakhalluqi kelawan gunake akhlak bi akhlakillah kelawan biro-biro makhluk Allah. Ora liya
kula yen sedaya duweni akhlak sing sae, akhlak sing apik. Mergo wong sing iso ngapura kuwi termasuk wong sing apik. Jaluk ngapura niku apik, ning luwih apik yen iso aweh pengapura. Wis normale menungso nak salah mesti duwe rasa getun tur gelem jaluk ngapura. Niku wis normal. Manusia normal pasti punya kesadaran, hati nuraninya pasti akan memberontak ketika melakukan kesalahan kepada orang lain. Kok orang duwe rasa penyesalan, kok orang duwe rasa pengen jaluk ngapura, kuwi janjane patut dipertanyakan. Nak orang duwe rasa nyesel tur orang duwe rasa pengen jaluk ngapura. Justru orang yang mau memaafkan itu derajatnya luwih luhur, luwih unggul dibandingke wong sing njaluk ngapura. Nanti diperintahke wal afina anin nas, awe pengapura maring padha menungsa. Kaya apa saling menungsa liyane kancane tanggane dulure, sinten mawon sing bisa salah awake dhewe nak iso kudu ngapura. Ya boleh kita tidak melupakan wong perintahe mongkon aweh pengapura. Nak lali ora mungkin bisa lali. Tetep tak eling kelakuanmu ganggu kaya apa tetep tak eling. Tak eling omonganmu sing celekit ning ati kaya apa tetep tak eling. Ning wis tak ngapura iku iso dadi tiket mlebu ning surga. Dan awake dhewe malah bisa gontok-gontokan orang gelem aweh ngapura. Lu justru nak ana wong njaluk ngapura niku pun rampung urusane. Nak ana sing ora gelem njaluk ngapura, kuwi berarti urung rampung. Nak ana sing njaluk ngapura, delalah kok ora di ngapura, ya wis rampung urusane. Kuwi urusane wong sing ora gelem ngapura, kuwi urusane kalih Gusti Allah. Bisa mungkin ketika kita melakukan kesalahan segeralah meminta maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa utawi akhlaqillah iku islahu dzatal baini, bagusi wong kang antarane takhaluk niku wa huwa sairil akhlaqi lan sedairine pira-pira makhluk. Dimana wong sing duweni akhlak sing apik kudu iso aweh pengapura lan gawe apa islah, gawe bagus. Yang wis ngene iki fatafakar monggo mikira sira al-ana ing dalem saiki. Fi nafsika ing dalem awak dhewe sira, yen wis ngono kuwi dipikira. Ora ono manfaate awake dhewe ora gelem aweh pengapura, malah justru ngengel-ngengel awake dhewe. Wong gelem ngapura wae dijamin swarga sing kepenake kaya ngono. Kok malah mikir ora gelem aweh pengapura. In khalat lamun sepi apa sahifatu kabuku catetan sira. Anil mazalimi saking pira-pira tumindak anyaya. Yen awake dhewe wis gelem aweh pengapura, malah buku catatane awake dhewe bersih, terhindar dari tumindak dolim. Autalat tofautawa ngalusi utawa melasi sapa wa kelaka kedue sira. Hatta afa sehingga wis ngapura sapa wa anta saking sira. Atau bisa jadi dengan kita mau memaafkan orang lain, kita kesalahan diri kita dimaafkan oleh Allah. Salah iki nak sak pirang, wakeh salah awake dhewe niku sak pirang. Nalika ana wong salah maring awake dhewe dingapura. Iku iso dadi jalaran dalane awake dhewe kepenak dingapura dening Gusti Allah. Hatta afada anka. Wa aikon kalan yakin sapa sira bisa adatil abadi. Kelawan bahagiane sing langgeng. Ya kok iso bahagia langgeng ya iya wong nanggone ana ning swarga.
kaifa hale kepiye yakunu ana apa sururuka seneng sira biman sorifika ing dalem gun nanjakake sira min mafsalil qadha saking panggonan pisahe keputusan. Waqad khala'ala teman-teman paring alaika ing atase sira apa khalqatur ridhoi peparinge ridho. Wong awake dhewe iso ridho maring salahe wong liya, maring perbuatan sing ora nyenengke wong liya. Kuwi termasuk khalqatur ridho, termasuk iso nyenengke atine awake dhewe. Wa'ata mongko bali sapa sira bisa daden kelawan kebahagiaan. Justru ketika kita sudah bisa ridho, bisa ikhlas atas salah orang lain, atas keburukan orang lain yang berbuat buruk kepada diri kita, akan menemukan yang namanya kebahagiaan. Laisa ora ono badhae kuwi dalem sakwuse wa'ata bisa ada apa saka cilaka. Setelah kita menemukan yang namanya kebahagiaan karena mau memaafkan orang lain, tidak akan menjumpai yang namanya cilaka. Sakok itu maknanya cilaka utawa susah, celaka. Mergo wis ora ana celaka meneh, wis ora ana cilaka, wis mergo ning ana ing sulaka. Wa bina'imin lan kelawan biro-biro nikmat laya duru kang orang mubeng, laya duru kang orang mubeng bihawasihi kelawan biro-biro pinggirin naing opo alfana'u sirno. Dan kita akan menemukan nikmat yang sejati yang tidak akan pernah hilang dari diri kita. Sing jenenge kuwi apa nikmate akhirat rupane swarga. Lah nek ning dunya niki ra sirna. Apa sing kepenak ning dunya iki suwe-suwe dadi bosen. Wong manungsa kuwi pancene gampang bosen. Nikmate saya akeh malah saya bosen. Tapi sesuk ning akhirat wa binaimin la yadulu bi hawasihil fana, tidak akan menjumpai nikmat yang sirna. Justru saya enak. Wa in dzalika lan ing dalem nalikane mangkono la wa'ada bisa ada. Ketika kita sudah bisa memurnikan diri kita sendiri, mensucikan hati kita dengan tidak mengkotori merasa memiliki dendam kepada orang lain. Justru dendam kita kepada orang lain malah mengkotori hati kita. Wa inda dzalika lan ing dalem nalikane mangkono la wa anta bisa ada. Tara mabur apa buka ati sira. Orang mabur apa buka ati sira sururun halil bunga utawa seneng. Justru hati kita akan merasa merdeka, merasa bahagia, bagaikan burung yang dilepaskan dari sarangnya. Barat manuk sing dicoba saka kandang iso terbang bebas. Nek ngene sak seneng. Itu nak manuk ning kurungan, jadi soalnya berputar ning kono terus. Ya ibaratnya padha ati kok dikeblaki rasa dendam maring wong sing tau salah maring awake dhewe, ibarat manuk sing ora iso terbang bebas. Terkurung oleh rasa dendam yang kita miliki. Mafarohan lan bunga utawa seneng. Kalau jadi seneng atine mergo wis bisa memerdekakan dirinya sendiri dari rasa dendam.
Wa abyadu lan dadi putih dalam arti yo padang mencorong. Wa abyadu lan dadi padang apa wajhuka wajah sira. Iki tapi sesuk ning akhirat. Wajahe dadi apa padang. Lah napa saged wajah ning donya iki sing mone peteng iso dadi padang saged. Saged wong saiki wis pirang sing mone peteng dadi padang. Ngono kuwi sak pirang ning ana sing luwih utama. Supaya ning dadike wajah awake dhewe iki ketok berseri-seri, ketok nyeneng di antarane apa dakwahul mungkin praupane ora pati bagus. Nek dekne sregep dulu terus akan memiliki daya tarik kepada orang lain. Mergo sregepe wudu niku wae. Kadang kula ya sedaya menjumpai banyak menemukan wong sing ketoke wajah iki bagus ya kulitane bening ngono kuwi ning kok aurane malah apa peteng disalang kok ora nyenengake. Normale wong ora wong sing ayu wong sing bagus ra mesti apa seneng. Ning kadang ya ana wong sing ayu wong sing bagus didelok kok malah nyebabke ning ati. Tapi biasane ora iso njogo muru ora iso njogo harga makane aura kuwi berpengaruh ning raine iki mau. Lah supaya nek buka aura supaya nek dari padang aja lali sregep bawu sing ora patek bagus sing ora patek ayu ngono kuwi sregep bawu senajan ora patek bagus ora patek ayu ngono kuwi bakal tetep nyenengake nalikane di sawah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa istanara lan dadi padang lho padha nang manane iki istanara dadi padang. Apa wajhuka? Wajahmu bakal dadi padang mergo iso alih pangapura. Wa asraqa lan dadi mencorong. Wa asraqa lan mencorong apa wajhuka? Kamaya seribu koyo le mencorong apa kalkomaru rembulan lailatul badri ing dalem bengine bulan purnama. Wajahe bakal ketok mencorong bagaikan bulan purnama. Bulan purnama padang juga. Fatawaham yang wis ngene iki fatawaham monggo angen-angen sira to bayangno sapa sira kabeh taroka ing sombonge sira utawa gumedene sira kabeh taroka ing gumedene to sombonge sira bainal khalaiqi dalem antarané pira-pira makhluk yen wis ngono kuwi bayangno nek awake dhewe dadi wong sing sombong di antara orang lain ngerasa luwih unggul dibandingke menungso liyane. Rafi'an hale ngangkat roksaka ing sira khalian hali adil auzari saking pira-pira dosa. Anil auzari saking pira-pira dosa. Zuhra kakang ono ing dalem geger sira. Wa nabroti nasimin naimi lan kepenake angin sing silir rupane bentuke nikmat. Wa nabroti nasimin naimi nadro maknane cantik maknane enak. Wa nabroti nasimin naimi lan kepenake angin silir utawa sempribite nikmat. Wabaro diriwa lan atise ridho atau kepenake ridho. Wayatalah laulan bersinar. Wayatalah laulan bersinar. Sopo man wong jabina kakang ono ing dalem
ngarepan sira. Justru wong-wong sing iki malah iso aweh manfaat. Ibaratnya kaya lampu ngoten iku, lampu padang iku iso aweh manfaat wong-wong sing sekitar. Sing mune peteng iso dadi padang, sing mune ora ketok iso dadi ketok, sing mune butek ya malah dadi padang. Iku ora liya iso aweh manfaat. Mergo wong sing iso aweh ngapura wae nek ning dhuwur hadis didhawuhake iso slametake kon. Maka dari itu jadilah orang yang pemaaf. Orang merugine jadi wong sing ngapura. Malah sing rugi wong sing ora gelem ngapura. Wong iki kabeh kok didhawuhke gawene sapa wong sing iso aweh pangapura. Wa khalqul awwalina utawi ciptaan kang awal wal akhirina lan sing akhir iku yang turuna padha ningali sapa awalin wal akhir. Wong-wong saka zaman awal nganti zaman akhir, saka zaman Nabi Adam ngantos zaman akhir. Ngono kuwi iso ndelok awake dhewe, mergo awake dhewe iso aweh pangapura dengan syarat mau memaafkan orang lain. Apa tuh orang memaafkan orang? Apa? Ning nalikane awake dhewe iso nglakoni jaminane iki wau sing pun diterangake. Ilaika maring sira. Ndelok kabeh wong kok hebate ngono kuwi. Iso aweh pangapura. Lho Nabi niku sak apik-apike wong ngono wae sahake sing ora seneng. Isahake sing mung suwi. Sing ora seneng bukan hanya dalam berbentuk omongan, bahkan sampai bentuk fisik. Nabi itu rak khairul anam. Saape-ape yang menungso paling sempurna sapa? Nabi Muhammad. Mun wis akeh ora seneng apa meneh menungso biasa kaya awake dhewe. Ora patek kok ora wis salah sak pirang. Lho ngono diserengi mbek wong, mbek kancane kok mangkel iki lho apa? Lha delok lho Nabi Muhammad wong sing sempurna, tiyang ingkang sempurnane paling sempurnane menungso. Ngono wis akeh sing ora seneng kok. Apa meneh mung awake dhewe wong biasa ngeten iki. Ora disenengi wong ya lumrah wong awake dhewe wong biasa. Wong sing hebat luar biasa wis akeh sing ora seneng. Dan pun dirahasiakan terperinci. Nah awakku wis wani menyampaikan yang namanya kebenaran. Wani menyampaikan apa sing diperintahke Gusti Allah. Siap-siap bakal akeh sing ora seneng. Bakal akeh sing mungsuh. Lha Nabi niku ora ngajarke tauhid, kebenaran iman marang Gusti Allah. Lah kok bertentangan karo masyarakat sing ana ning maka akan dimungsuhi. Semono uga sesuk jenengan ngoten niku terjun ning masyarakat. Siap ora siap nalikane awakmu menyampaikan kebenaran, pasti ya bakal ana sing ora seneng. Ya hukum alame jan ngono. Wong kok wis wani menyampaikan kebenaran wis kudu siap. Aja gampang lara ati nalikane entuk paidhunan, nalikane entuk guru nekan, nalikane entuk fitnah. Wis kudu siap. Nek ora siap ya ora usah. Bismillahirrahmanirrahim. Tur sing mungsuhi Nabi iki ora wong liya. Sing mungsuhi Nabi iki ora wong liya, ora wong adol, malah wong cedhake Nabi piyambak. Di lain sisi kita tahu sahabat Nabi sing seneng kalian Nabi ku sapirang pirang sing seneng kalian Nabi, bahkan sampai rela nyawanya untuk membela Nabi. Dan juga banyak orang yang tidak suka kepada Nabi, itu karena memang bertentangan. Kata juga saya memusuhi Nabi. Neng luar biasa Nabi niku ahli pemaaf, gampang ngapura. Makanya ini kalau diterangkan bin uriya ya'fu wala yu'afir.
Wong sing salah urung njaluk maaf ya wis dimaafke kalih sinten Kanjeng Nabi. Mergo napa Nabi ngerti iki. Rahasiane nak dadi wong pemaaf iku bakal diganjar swarga. Tur walayu akeh tidak memiliki rasa dendam. Memaafkan ya tak maafke ning diteni ana kesempatan bales ya tak bales ya berarti kuwi urung iso lebaran, urung iso orang rampungan, bisa memiliki rasa dendam. Ya sebisa mungkin wis memaafkan ya wis rampung urusan. Dan itulah luar biasanya Nabi Muhammad. Sing kula jenengan sedaya kudu iso nomor dadi seorang yang pemaaf. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilaha likalan naring tingkah sira bakal diketokke kelakuane awake dhewe. Ana apa kok hebate ngono kuwi. Iso gelem aweh pangapura maring wong sing salah. Maring wong liya sing tumindak keliru, maring wong liya sing tumindak salah, maring dekne kok iso gelem ngapura. Wayah batu nalan padha kepengin sapa awalin wal akhirin. Ka ing sira fi husnika ing dalam kebagusan sira wa jamalika lan baguse sira utawa cantike sira. Wa yahduna kafi husnika wa jamalika. Wah, akeh sing bakal kepincut karo awake dhewe. Nah, cara wong lanang ngono ku ya pengen dadi kancane, pengen dadi sahabate. Nek sing wedok ngono ya pengen dadi pasangan. Mergo kok ana wong hebate ngene iki. Wal malaikatu kawi malaikat iku yang suna padha mlaku sapa malaikat. Iku yang suna padha mlaku sapa malaikat. Baina yadai kain dalem antaraning ngarepe sira. Pamin khalfika lan saking mburi sira. Malaikat-malaikat do mlaku ngubengi awake dhewe. Mlaku ning ngarepan karo ning mburine. Saking mulyane wong sing gelem aweh penting kula jenengan sedaya niki kudu dieling-eling. Jadilah seorang yang pemaaf. Orang rugine kula jenengan sedaya dadi pemaaf. Wa yunaduna lan undang-undang sapa malaikat. Wa yunaduna lan undang-undang sapa malaikat ala ruusil asyhadi ngatasi pira-pira marepe wong-wong sing nyekseni hala sing delok iku wau saka awalin karo wae akhirin kuwi mau hala utawi ilah man iku fulan fulanin fulan bin fulan Rolia muka-muka ridhoni sapa wa Gusti Allah anhu saking fulan bin fulan wa arda lan ridhoni suluh ing fulan bin fulan diridhoi Gusti Allah ya diridhoi para malaikat. Lamat sa'idalan teman-teman bejo sapa fulan bin fulan. Saat datang kelapan bejo teman-teman, kita termasuk proses sangat beruntung, orang yang sangat bahagia karena dia ketika di dunia mau memaafkan salah orang lain. Maka ini disebut di garis bawah waqad sa'idah sa'adatan. Bismillahirrahmanirrahim. La yasmika murah mengkusapa fulan bin fulan berdah ing dalam sakwise sa'adah abadan ing dalam selawase. Dalam arti dia tidak akan menjumpai kebahagiaan yang lain kecuali kebahagiaan tersebut yang didapatkan karena dia mau memaafkan kesalahan orang lain. Afkaro wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.